si buta loro mudar. Kowe kaya lumayu kapiandhem kaya wong setanen kowe bakal menyang endi? Pak, mumpung Ripalungguhan iki lagi ketrima sing dadi uripe Antasena duwe kadigdayan linuwih upasku bar. Aku sing duwe hitungan karo Ngastina. Wong Ngastina tansah jahil karo para Pandhawa, ora mung para Pandhawa nanging uga marang kawulane dhewe. Warga ing negara Ngastina parandene serakah dakah-dakah nyiksa karo wong cilik tanpa ngangge petung nganggo ati ingkang suci. Mula supaya jagat iki tentrem lan rahayu. Duryudana sak antek-antek tak babatane kabeh, Pak. Aku ngerti jiwamu pancen bocah enom. Lamun to kaya mengkono pakartimu ki memper nanging aku wong gerak duwe kewajiban ngelikake marang anak sing keseluru. Aku ngerti tumindakmu iki bakal jejekake adil lan bebener. Pancen ingkang sinebut adil lan kautaman kuwi kudu digayuh kanthi sakuwating tenaga yen perlu ana sing kurban nyawa. Nanging ing jagat iki adil isih kebuntel dening nepsune menungsa. Mula kala mangsa adil sing sejati kuwi ora bisa mawujud. Merga kabeh menungsa isih goleki adile dhewe-dhewe anut karo marme rasane dhewe-dhewe. Dene uripe menungsa sing bener kuwi ora mung goleki adil nanging golek ana rasa tentrem lan semelehe pikir. Yen rasane wis legawa yekti adil kang sejati bakal ndok tampa. Lan ing donya yektine kowe langka bisa antuk adil. Yen njaluk adil ngentenono besok lamun to wis sumewa ana ngarsane Gusti kang nyipta jagat. Menungsa bakal weruh lan ngunduh pengadilan sing nyata. Mula Ripalungguhan iki aja kebangetan anggenmu golek adil. Yektine adil bisa ndok tampa lamun to rasamu legawa gedhekake rasa panarima aja aneh nyatane kuncen sereh winanmu. Ndak waspadake ingkang munggah ana ing setinggil negara Ngastina. Putra Jodipati anakku lanang Antasena. Padha winantu Basuki anggenmu prapta Antasena. Luwih dhisik aku ngaturake amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manu dumawahing tawang tuwang. Duryudana wit saka pangestumu wilujeng niskala niring sambika langgonku sowan raliwat dasaku wae katur marang Wa Prabu Suyudana. Ndak tampa tanganku loro maragaki prayogakna anggenmu lungguh Antasena. Matur nuwun wa pangrasa kaya ora kurang prayoga anggenku Marasiba. Janur gunung kadengaren gawe kaget jeneng sira Antasena prapta ning negara Ngastina. Ana wigati apa maragaki matura ingkang kanthi tetela. Nuwun sewu. Anggonku munggah ning setinggil Binatarata negara Ngastina sepisan mung bakal ngaturake bekti marang pepundhenku para Sata Kurawa mligine Wa Prabu Duryudana. Angka loro aku dititipi salam taklim lan uga sembahe para putra-putra Pandhawa sumrambahe para nom-noman Ngamarta supaya diaturake marang panjenengamu Wa Prabu Jakapitana. Nah, dene triwigatining perlu wa aku makili para nom-noman kang wis manunggal ana ing Pura Kencana yektine bakale nyuwun prisa nyuwun katerangan sing bener nyuwun katerangan sing gumathok sing saknyatane aja kok tambahi aja kok luwihi. Aku bakal takon magepokan karo kamukten negara Ngastina iki. Jan-jane sing duwe hak wewenang negara Ngastina iki para Pandhawa apa Kurawa? Men para nom-noman ki ra bingung
men rasane ora peteng janjane Rina wengi mung regejegan Rina wengi mung geger Pandhawa karo Kurawa magepokan karo kamukten negara Ngastina aku nyuwun katerangan sing kanthi gamblang lan wijang yektine Ngastina iki sing duwe hak ki Pandhawa apa Kurawa yen pancen iki hak wewenange para Pandhawa kenapa kok sing lungguh dadi ratu ana kene iki malah Wa Prabu Duryudana sak kurawane pisan ning koso baline yen pancen Ngastina ki hak wewenange para Kurawa dasare apa wewatone apa yen pancen ana layang kekancingan aku pengen maca layange kuwi mula Kang Mangku ninggalo paring dawuh aku nyuwun katerangan sing terwaca yen panjenenganmu minggak-minggok malah ora bisa nerangake bab iki nun sewu aku dipasrahi karo para kawula dipasrahi karo para nom-noman negara Ngamarta yen baliku ora entuk gawe ora iso nggawa katerangan sing bener nun sewu iso uga kengko keraton malah tak ora arik dhewe leng-lenging driya mangu mangun kong kandhan rimang lir lena tanpa kanin yen tan tulusa mengko sang Syahutama mangkono Sri Narendra mudha wuwus nyolon hangrapa Nggir Antasena semune ingkang Wa Prabu Duryudana kecipuan anggene bakal paring dawuh magepokan kelawan apa ingkang dadi pitakonmu mula Kang mangkono sing nyuli sing makili ya kuwi simbahmu Plasa Jenar Patih Harya Sengkuni sing bakal paring katerangan sing kanthi gamblang lan wijang janjane Ngastina ki hake sapa rek ngono ya yen pancen Simbah Sengkuni minangka wakile Wa Duryudana maragake paringa dawuh sing kanthi cetha ya yektine negara Ngastina kuwi hak wewenange para Kurawa. Dasare apa tek ngono? Nah, iki bakal tak jlentrehke. Mbiyen kuwi Ratu Ngastina ya kuwi Sang Prabu Kresna Dipayana utawa Prabu Wabyasa. Nalika panjenengane jumeneng nata negara Ngastina mbiyen gandeng wis lalu ing yuswa ngersakake mendhita ning pertapan Saptawarga mula banjur panjenengane lereh keprabon tumuli kalenggan Ratu Ngastina dipasrahake marang Sinuwun Prabu Pandhu Suwargi. Lah ya wiwit saka iki wiwit Sang Abyasa kuwi mudhun saka keprabon banjur Prabu Pandhu dadi ratu yektine tatanan Ngastina kuwi wis rusak tatanan Ngastina kuwi wis bubrah. Kok bubrah nalari piye Mbak? Ngene nggih. Manut aturan manut pranatan sing duwe hak wewenang dadi ratu kuwi anak mbarep tur metu lanang mongko wis cetha pratela lamun to Sang Abyasa ki putrane ana telu sing mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata ingkang angka 2 ya kuwi Pandhu Dewanata angka 3 ya kuwi Sang Yama Widura yen manut undang-undang manut pranatan manut karo aturan kudune sing dadi ratu ki anak mbarep ya kuwi Sang Adipati Destarata ning kenapa kok njliwar marang Pandhu Dewanata iki tatanan sing bubrah sing bener ya kuwi Sang Adipati Destarata sing dadi ratu upamane ripalungguhan iki anak Prabu Duryudana ngregem panguwasa Ngastina wis trep merga pancen ki hake aturane ya pancen kaya ngono kuwi Antasena. Sik dadi manut pranatan sing duwe hak wewenang dadi ratu ki anak mbarep. Iya, anak mbarep. Ya kuwi wak simbahmu Adipati Destarata dudu Pandhu Dewanata. Sik Mbah. Sak bodho-bodhone Antasena aku ya tau sinau babagan tata negara. Manut pranatan syarate wong dadi ratu ki apa, Mbak?
Sarate wong dadi ratu kuwi kudu siji wibawa, angka loro wicaksana, angka telu santosa. Nah, maknane santosa ki piye, Mbah? Maknane santosa ki kudu ratu kudu santosa lair lan batine. Santosa lair tegese piye? Santosa lair tegese ratu ora kena nandhang cacat. Lah, saiki aku tak nyuwun prisa, Simbah Destarata ki cacat apa ora? Jare manuk pranatan syarate wong dadi ratu kudu santosa lair batin. Santosaning lair ratu ora kena cacat. Aku tak genti nyuwun prisa, Simbah Destarata ki cacat apa ora? Ya, cacat. Cacat piye? Picek. Lah piyayen Caca Netra Calahina ngono kira-kira entuk dadi ratu apa ora Mbah Sengkuni? Ngerti aturan apa ora kowe iki? Anu wedange ndang diombe ndak dirubung semut, Ger. Aku ki ngejak guneman tenan aja leda-ledi, aku butuh katrangan sing gumathok. Kula aja nganti wangsulan sing ora-ora kaya ngono. Aku iso ngamuk ning kene. Pandhita karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole walu gembal manyar-manyar mret gantel buntute kisah putuku Ngger Antasena sing sabar ya Ngger sing sareh ing atase bapakmu Werkudara kae wong kodo kae wong kaku parandene karo Mbahmu Durna ki mbangun miturut kebang reh tata krama parandene diturun karo anake lanang kok nganti kaya ngono sing sareh ya Ngger kebak wing reh tata krama aku kaya ngene iki mergo sing ngajari wak aku para Satakura iya ning kowe kowe tak kandhani ya dina iki kowe tak perintah baliya marang negara Ngamarta kowe matura karo pepundhenmu para Pandhawa gandeng wis cetha lamun ta Pandhawa Kurawa ki mbiyen murite Durna. Mula kowe matura karo para Pandhawa kon teka ana negara Ngastina iki aja wakilan karo Antasena. Yen pengen ngrembug anane negara Ngastina ki hak wewenange sapa sing duwe hak kuwi sapa? Aja wakilan karo bocah wingi sore wujude Antasena ning pepundhenmu para Pandhawa kon teka kene sing kena ngrembug babagan negara Ngastina mung Pandhawa karo Kurawa. Sing ngrembug mung Pandhawa karo Kurawa. Iya pancen kaya mengkono. Ku tak kandhanane. Yen pancen Pandhawa karo Kurawa aku tak takon. Liyane Pandhawa karo Kurawa ora entuk rembugan. Ora entuk rembugan. Aku tak takon. Mbah Durna ki Kurawa apa Pandhawa? Dalam Mbah Durna ki Pandhawa apa Kurawa? Aku melu sing laris ngono ya aku kok. Kowe iki Pandhawa ya dudu, Kurawa ya dudu. Ki wong sabrang, wong atas angin. Ning Jawa kene sejatine kowe iki wong dadi tamu. Ing atase kebangetan ning kene digelar akeh wong wadon sing ayu rupane, sing dedeke lenjang-lenjang, kebak Sulistya. Ning parandene apa ora ngerti karo sejarahmu. Kowe teko kene numpaki jaran apa kurang wong parandene wong rabi karo jaran lho. Aja ngrembug jaran, ngrembug negara Ngastina. Ora patut dirembug. Aku ki guru. Lah guru ngawin jaran. Lole. Lakon iki ora mari kangge lule-lule tok. Malah gembal manyar-manyar mereka telepon tutik kisah. Lole. Iki wong gajah jenenge Tlale. Nggo guneman jenenge Lambe. Wong wedok metu bengi jenenge Lole. Pun malenggah ra patut babar pisan guru nek kaya ngono. Mumpung kula tasih melek. Melek-melek ora. Bar niki kula joget. Nggih. Kakang Narpati Ngawangga amun kendelan nggih mawon sampeyan. Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narpati Ngawangga lan Pandhawa tur kadange
liyan yayah tunggili ibu Antasena wa Prabu Karna bektiku katurwa ndak tampa ora perlu bagi binagi ripalungguhan iki ayo petung karo Narpati Ngawangga apa kira-kira ora melek mripatmu lamun tok agul-agul Senopati bebetenge negara Ngastina ki ora ana liya kejaba wakamu Ngawangga Basukarna ning parandene ora melek mripatmu yen pancen kowe bakal ngrembug kamukten negara Ngastina gedene mesti karep ngrebut kamukten Ngastina petung karo Ratu Ngawangga malah ripalungguhan iki aku gawe Giri Sayembara kukupen negara Ngastina sak jajane waton kowe pinter njebel dadane Ratu Ngawangga ayo golek nggen jembar sak geger ayo pawono ting panu resik sapada tumiling angulati Ospita medmindah kang warni kawula nuwun sewu Kaka Prabu Ndarawati. Kula ingkang pinercaya dening sagung para kawula mongko dados kemudi wonten ing negari Ngamarta. Yektosipun boten namung weh kamulyan dumateng para kawula nanging ugi rumeksa alam saisinipun supados tetep lestari lan widodo. Karana yektosipun alam ingkang endah lan asil bumi ingkang ageng kados mekaten menika sanes warisanipun para luhur nanging menika yektosipun kedah dipun warisaken dumateng para anak putu ingkang badhe nerusaken dumateng dharma wonten ing Marcapada. Nun inggih Yayi. Leres ing dados dawuh Paduka Yayi Puntadewa malah jagat
jagat ingkang sampun sepuh menika kala mangsa panguwasa kawicaksananipun dipun kendhaleni dening para sugih karana kawon kalian janji nalika pimpinan kala wau nyalonaken dados pangarsa dipun ragati dening para sugih kala wau wasana para sugih kala wau ingkang ambangun wewangunan ingkang awujud papan pariwisata papan palereman malah boten ringa-ringa ambangun pabrik ingkang ngrusak dumateng alam ngrusak dumateng segering hawa malah kepara nyikara bumi satemah nuwunaken bencana banjir longsor lindhu ingkang tetela ngrugekaken dumateng tiyang kathah. Nuwun sewu kalilan matur kula ugi pun Janaka nderek sumelawatur. Bumi Ngamarta ingkang kinepung samudra ingkang wiyar lan endah menika mujudaken kanugrahan agung. Namung emanipun para warga Ngamarta namung dados nuwun sewu tiyang Ngamarta namung pados untung tanpa metung risak ing samudra ingkang kedahipun dipun upakara supados tetep endah lan resik. Kejawi saking menika Kaka Prabu kabar ingkang sumebar pawarta ingkang rata saperangan kawula panggesanganipun kanthi misaya wina sakmangke sampun ajrih lelayaran wonten ing seganten karana wonten tiyang manca negari ingkang jahil mlebet wonten samudraning negari Ngamarta kepara wanindaku bilih menika wilayahipun lan menawi dipun emotaken malah nyerang dumateng para nelayan Ngamarta. Lah, Yayi, nuwun sewu. Para kadang Pandhawa ingkang nyangkul jejiban mongko dados pengayuman kedahipun budidaya kanthi sakiyating tenaga. Njagi lestarining alam lan wetahing wilayah sampun ngantos dipun rebat dening bangsa sanes. Yayi Puntadewa. Menawi kula suraos menapa to sebabipun bangsa manca wantun tumindak jahil lan nyepelekaken negari Ngamarta karena pancen Ngamarta dereng anggadhahi kawibawan karena negari Ngamarta dereng wonten senopati samudra pepethingan ingkang tatak tangguh lan tanggon rumeksa dumateng rahayuning samudra ingkang wiyaripun mangilak-ilak katon-katon. Mangancur lakuning angin gugur agraning arga wong kura gurnita kakiri-kiri ora bumi pragampita padula mangambak ambak sarta pawon sing ranu resing karsaning sun dening kanyut manis liringira Gusti kawula nuwun sewu sinuwun Prabu Puntadewa nyuwun gungi samudra pangaksami dene kula Cumantaka sowan wonten setinggil tanpa piniji. Ya ora dadi apa nun sewu panjenenganmu ki sapa?
Nun inggih kula peranganipun para kawula ing Ngamarta ingkang ngupa buga nyambut damel kanthi lelayaran njala mina wonten madyaning samudra. Kepareng kula ngaturaken ketiwasan sampun pinten-pinten dinten niki para nelayan Ngamarta mboten wani nengah, mboten wani lelayaran pados mina. Karana wonten makhluk ingkang gegirisi menawi nelayan nekat saya nengah tartamtu badhe dipun ora arik dening makhluk kala wau Kanjeng. Lakar manguwuhing mungsuh aminta lawan anggrolir sing nabdo kadyayon gal nugroho lasal iki ana wong gedhe dhuwur wani nyemplung segara sapa satriya panenggak Pandhawa ing Jodipati jeneng Kubrata Senaya Werkudara iki ana wujude makhluk tugelan dure cuyu awake buta apa-apamu kowe sing jalari para-para kawula ingkang misaya wimina ning samudra kene padha kamigilan mbuh abang aku ora peduli sing baku wetengku wareg apa ora melek mripatmu iki samudra wewengkon negara Ngamarta aku ora gagas aku kewan kewajibanku ya kaya ngene iki yen luwe mangan to mbadha bangsane buron banyu ingkang mapan
mendel-mendel kecapitku tanpa nono. Wah. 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 Hey. Kondange mbrebegi jagat duwe kaprawiran ngidap-ngidapi. Yen ana daratan mbok menawa Werkudara menang ning banyu ora kalah babar pisan. Ndak capit nyatane kae. Kumbak kumbul dening banyu ari ngenteni bongko kae. Pandit Lakarya wangsit pindha kumbang ngajabing tawang susuh angin ngendi nggone ing paladalan Astungkara sidam sekaring dawana langgeng keseret dening gedene ombak ndak sawang saka kaduan ana ingkang mencara mawa teja ora pangling ki jebul malah putuku Dewi Antasena. Ya Ngger, nadyan to kowe sekarat kaya mengkene. Mbok menawa isih ana pengayomane Hyang Agung, tak suwunake marang pangeran, muga-muga mbahmu Baruna isih duwe kemanden waluya jati temah mulya Antasena. Wiwit obah nanging durung duwe kasantosan bocah iki. Ya Repalungguhan iki coba awakmu tak sembure ngangge upas kobar. Oh
atiku kunjuk marang Eyang Baruna lan aku banget ngaturake panuwun ingkang tanpa upama Mbak panjenenganmu sing dadi lantaran Antasena bisa walaya jati ya mung yen ndak gagas yen ndak rasa isih tentrem aku urip karo kowe mapan ana ing telenging samudra kene tinimbang mentas ana ing daratan kumpul karo menungsa sing nyatane mung umbar murka muja karo mareme dhewe-dhewe mburu karo nafsune dhewe-dhewe sak bisa-bisa aku dadi nom-noman njejekake adil lan bebener bareng aku teka ana negara Ngastina ing atase wong sing jumlahe won kok siji-siji ora ana sing ngerti karo kautaman nggih lakon apa to Mbah lakon apa sakunca sopantuk wahyuning Allah ya tumilah mangolah ngelmu bangkit mikat reh mangukut kokotaning jiwangku Ruhanana Yonggir Antasena jeneng sira utawa jeneng kita aja gampang kaget lan gumun mulat marang gelaring lelakon lan sifat pakartine para menungsa merga kabeh mau yektine nyakra manggilingan anut lawan lakuning jaman Antasena jaman iku yektine dipirang dadi papat ya kuwi jaman emas, jaman perak, jaman tembaga lan uga jaman wesi. Jaman emas iku anane mung tentrem lan rahayu, racake sipate menungsa isih tulus lan suci, durung kalepetan marang dosa, mula anane mung bagya mulya. Sakwise jaman emas banjur nglerek ing jaman perak. Kautaman isih ngrembaka nanging angkara murka nadyan mung sithik wis wiwit ana banjur sakwise jaman perak ngambah jaman tembaga antarane kautaman lan kamurkan timbang bobote ning endi ana kautaman ya mesti ana karo kanistan ning endi ana bab suci mesti ana bab sing reget ya pancen kaya mengkono kuwi lumadine jaman tembaga ewadene ingkang angka 4 ya kuwi jaman wesi sing jenenge kautaman wis kagiles dening kanepson lan kamurkan menungsa ngakune ya padha mangiran karo Gusti nanging sejatine iku mung kanggo kudung lan amping-amping anggene mangiran karo donya saisine mangiran karo derajat pangkat lan uga brana arta nanging gandeng lakune jaman iku nyakra manggilingan
kaya dene ubenging roda. Mula yen jaman wesi wis sumisih bakale bali meneh marang jaman emas ingkang kebak karahayon. Nadyan lumakune jaman kaya mangkono yektine kabeh mung gumantung menungsane dhewe. Merga pangeran ora bakal ngowahi lelakone menungsa yen menungsa dhewe ora gumregah pengen ngowahi karo nasibe lan pakartine dhewe. Ewadene suwe lan orane lakune jaman papat kuwi mau ditemtokake dening menungsa. Kari menungsane pengin jagat iki rahayu apa pancen pengin rusak-rusakan. Ingkang gunggung kumpule lakune jaman mau yen diringkes dadi sedina sewengi. Tegese yen bengi iku kahanane saya peteng lan saya ndedet mesti wanci awan enggal tumeka satemah dadi padang tetrawangan ingkang ana ya mung bak ingkang mulya lan uga suci Antasena. Punapa mirah ingsun prihatin waspa kumijet. Tuhu tahatan po karya kang kandri nemakan Gusti gelung rino sak sekarnya Kanjeng Hyang Baruna banget anggen ngaturake panuwun nadyanto mawis doyong ingkang dadi lekase Antasena ripalungguhan iki banjur gumregah merga pancen aku durung bisa nggagapi kanthi rasa kawicaksanan anggenku nglijah marang dumadine lelakon ing alam padang. Tetep kowe nyebaro marang kautaman lan rasa asih sarta njejekno adil lan bebener ya nggih. Aja mung katernapan ana ing samudra mentasa saka segara. Yektine ora mung samudra sing mbutuhake pengayomanmu, nanging daratan ku ya mbutuhake marang Antasena. Anggene pone yang paring usada kelawan jeneng kita mau ya kuwi ndak sembur nganggo upas kubar. Upas kubar wis nyawiji ning anggamu dadi kekuatan ingkang liluwih kanggo srana mbrasta marang angkara murka Antasena. Pamoring suksma sinuk semaya winah ya ing api sinimpen telenging kalbu jagat dewa batur ya jagat pangestu kara babar pisan ora nduga mono
ingkang katut keseret dening ombak gedhe jebul malah wong tuwa sing ukir marang jiwa ragaku. Rama Kyai Werkudara, muga-muga ana pitulungan saka Hyang Agung aku diparingi karo Simbah Daruna kadigdayan linuwih upas kobar. Bisa uga kanggo nglumpuhake mungsuh nanging bisa uga kanggo srana tamba. Muga-muga aku isih duwe kemanden ya merga saka keparenging Pangeran Waluya Jati ya, Pak. Kumpul patang kethi kang sayang gongkara kadani Rama bab mabit mulat bang halingat linguh mangwuh sumbar minta lawan wong edan dekleng Antasena iya Pak. Syukur bagi 1000 Bapak wis waluya. Ya. Kowe sing nulungi aku. Ya lantarane ya kuwi upas kobar. Bapak tek kaya ngono sebabe apa? Ana wujude buta ingkang gegilani gawe rusak ana ing samudra negara Ngamarta nganti buron banyu dontek. Para-para ingkang misaya mina kabeh padha nyingkir kabeh padha wedi. Jenenge sapa? Yen ra kleru jenenge Yuyungkara. Mundur Pak, aku sing ngadepi. Apa kira-kira rangkep seret nyawamu? Kudune kowe mudhar parandene malah bendeles kaya mengkono Antasena. Nadyan kaya ngapa lan kepiye aku tetep percaya pangandikane para pinter, sing bener bakal jejer, sing luput bakal mawut. Wong becik bakal ketitik, wong ala bakal ketara. Sapa mbibiti ala iku wahyune bakal sirna. Wah, sajroning payudan rasa mejang karo mungsuh.
padha nenggih putra Jodipati Sang Antasena. Nadyanto semu kaya kaseser ing yuda. Parandene yektine golek lenane mungsuh. Mangkono sigra mancik wonten pundhakira. Nenggih Sang Yuyungkara miwah wil kampana. Matek kadigdayan linangkung. Upas kobar mangkono den tamaken ing yaksa kekalih ambyar dadi lebu. Laruta godha guru kula yen tanamutusa Sang Sri Antasena sakuse buta loro mudhar kowe kaya lumayu kapiandhem kaya wong setanen kowe bakal menyang endi Pak mumpung Ripalungguhan iki lagi ketrima sing dadi uripe Antasena duwe kadigdayan luwih upas kobar. Aku sing duwe hitungan karo Ngastina. Wong Ngastina tansah jahil karo para Pandhawa, ora mung para Pandhawa nanging uga marang kawulane dhewe. Warga ing negara Ngastina parandene serakah dakah-dakah nyiksa karo wong cilik tanpa ngangge pitung nganggo ati ingkang suci. Mula supaya jagat iki tentrem lan rahayu. Duryudana sak antek-antek rak babatane kabeh, Pak. Antasena. Aku ngerti jiwamu pancen bocah enom. Lamun to kaya mengkono pakartimu ki memper nanging aku wong gerak duwe kewajiban ngelikake marang anak sing keseluru. Aku ngerti tumindakmu iki bakal njejekake adil lan bebener. Pancen ingkang sinebut adil lan kautaman kuwi kudu digayuh kanthi sakuwating tenaga yen perlu ana sing kurban nyawa. Nanging ing jagat iki adil isi kebuntel dening nepsune menungsa. Mula kala mangsa adil sing sejati kuwi ora bisa mawujud. Merga kabeh menungsa isih goleki adile dhewe-dhewe anut karo mareme rasane dhewe-dhewe. Dene uripe menungsa sing bener kuwi ora mung goleki adil nanging golek ana rasa tentrem lan semelehe pikir. Yen rasane wis legawa yekti adil kang sejati bakal ndok tampa. Lan ing donya yektine kowe langka bisa antuk adil. Yen njaluk adil ngentenono besok lamun wis sumewa ana ngarsane Gusti kang nyipta jagat. Menungsa bakal weruh lan ngunduh pengadilan sing nyata. Mula Ripalungguhan iki aja kebangetan anggenmu golek adil. Yektine adil bisa ndok tampa lamun to rasamu legawa gedhekake rasa panarima aja aneh-aneh.
gayo gegono Sirara Mandaya Pati jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara yen ndak etungi kaya meh sesasi anggenku ngenteni jedule anakku Antasena aku wis mapan ana tepining samudra parandene rasaku mung semelang lan kuwatir mongko budale mbiyen ana negara Ngastina ki bareng karo Anoman aku wong tuwa dhewe parandene nganti ra bisa tanggung jawab lakon iki lan wurungu aku sing diwelehke karo wong pirang-pirang tinimbang aku dianggep kleru dianggep dosa tak bela pati Antasena aku melu njegur segara mati mbok wis arep nyapa Pak Di arep njegur segara adem ya ini njegur segara lho Antasena wis waluya jati temah mulya iya pangestune Pak Di Anoman wis waluya lah iso bareng karo Werkudara apa Nyai Werkudara golek Sang Dewa Ruci meneh Anoman kakang waja klera-kleru tapi tembung anak polah bapa kepradah anakku jegur aku ya melu jegur anakku katriwandan aku ya melu katriwandan iki wong tuwa sing tanggung jawab lho Antasena katriwandan Nyai Werkudara ya katriwandan iya tegese Antasena sing nulungi malah kowe malah kuwalik aku ditulungi karo cah iki wah lha iki dene taruna ngkuli bapa iya watone dudu bapa Durna iya aku melu marem aku melu seneng Ripalungguhan iki Antasena minangka wakile nom-noman bisa timbul meneh ayo Ripalungguhan iki wancine wong Ngamarta nyungsun kekuatan mergo wis bola bali samudra Ngamarta diincer karo wong Mantapraja aku nderek mangayu bagya bar wis rata satemah akarya bungaing kabeh para kawula ing Ngamarta. Ripalungguhan iki samudra ing wewengkon Ngamarta wis tentrem ora tintrim meneh. Merga anane si Antasena ingkang bener-bener dadi jiwa prawira nyelametake marang samudra ing wewengkon Ngendraprasta. Yayi. Kula kinten ngibaratipun tiyang miling-miling ngubengi jagat nggih menika ingkang trep. Kejawi pancen Antasena menika anggadhahi keluwihan mapan wonten ing samudra ageng labuh labetipun Antasena wonten madyaning samudra tetulung dhumateng warga agung ing negari Ngendraprasta. Inggih nyuwun pangestu Kaka Prabu. Antasena kula tetepaken mangka dados senopati samudra Ngamarta. Kula nderek mangayu bagya sinuwun. Ripalungguhan samangke sampun jangkep
Senopati ingkang mapan wonten ing Akasa Ndara Gatotkaca, senopati ingkang mapan wonten ing daratan nenggih Ndara Antareja, senopati ingkang mapan wonten samudra nenggih pun Ndara Antasena, pulisi Ngamarta dipun pandhegani kaliyan Wisanggeni. Mila saking menika muwi dumateng kekiyatan kasantosan lair lan batin tumrapi warga ageng ing Ngamarta merga kridanipun Raden Antasena. Katentremanipun negari Ngamarta mugi saged nular nyrambahi wonten ing wewengkon Banaran, Sidoarjo, Senori, Tuban. Wiwit saking perangkat masyarakat Manggiya Hayu lan Rahayu, Durga Mendak, Kala Sirna, Yuwana lan Basuki. Dene kula Semar ingkang ngayahi wajib ngrumaosi ing reh kalepatanipun mila nyuwun gunge samudra pangaksami sak beja-bejane sing lali, sih beja sing eling lan waspada sinuwun.